Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ilmu ma'rifatullah, ilmu syariat, ilmu hakikat, ilmu tarekat niku nggih sedanten menika diajaraken dhateng Allah. Bosoipun niku 500 tahun yang lalu sampai sekarang kita terdoktrin oleh orang-orang yang tidak bertanggung jawab, orang-orang yang membunuh bangsa Indonesia ini. Nah niku niki ingkang sanjang zat tuwuh menika, sampaikanlah walaupun satu ayat. Niku tulisane ten rahasia Allah, mboten rahasia malih niku diayatkan oleh Allah piyambak ingkang nulis. Sampaikanlah walaupun satu ayat. Lah niku nggih. Monggo menika kathahipun kita niki terdoktrin. Orang ma'rifatullah yang mengalami bertemu dengan Zatullah, bertemu dengan Rasulullah, bertemu dengan alam-alam yang tak tertangkap oleh akal, iku ojo diceritakno umum. Engko orang umum ini ndak mampu menerima kehendak Allah, maka dia jadi kufur, jadi murtad, jadi menika dengan dalil bahwa jamaah ini tidak ada makom Rasulullah. Lek panjenengan kudu ngetenaken singen nggih. Lah napa sampean pirang-pirang taun ngaos ngrungokaken tiyang sing kados kula niki sampean rungokno terus ae. Krana panjenengan niki cek mboten saged, cek mboten ngerti. Sampean dugi ben minggu, sampean dugi ben bulan, sepenting amplopi kula. Ha niku sing garai panjenengan tidak bertemu Allah, tidak bertemu Rasulullah, tidak dijadikan oleh Allah untuk menjadi saksi asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, dan panjenengan tidak menerima, tidak bisa menyampaikan walaupun satu ayat. Niku Allah ingkang sanjang. Lah sing sanjang niku wau sing panjenengan boten angsal nyampaiaken ilmu ma'rifatullah, sing sampean boten makomi Kanjeng Nabi engko edan kok gendeng. Lah niku menungso boten Allah. Nggih boten. Lah pun Allah pun sanjang jelas-jelas. Sampaikanlah walaupun satu ayat. Niku krana aku punya Allah. Lah sing sanjang tiyang kados kula niki wau krana amplop, sehingga waktu ceramah niku mboten pados ngeten, ilmune mboten diparingaken cerita ngalor ngidul, cerita datuk-datuke, cerita gurune, cerita awake. Kanjeng Nabi mung digawe pembukaan, Allah mung digawe gedhok, agama mung digawe nggih menika. Lah niku nggih atos-atos panjenengan ten mriki dalam 5 menit sudah mengenal Al-Qur'an berjalan ilmu Allah. Sampean 5 menit di sini sudah mengenal diri panjenengan, bisa mencapai Islam sekujur tubuh. Sampean di sini tidak lebih dari 5 menit sudah mengenal salah satu ilmu dari Romo Yai Hamid Kota Pasuruan, yaitu hidupnya mati, matinya hidup. Dari tidak sepanjang atau tidak apa panjenengan ngaos-ngaos ten mriki mboten enten sing gendeng, mboten enten sing edan. Lah niku bukti pun kula tiyang ingkang bodoh, tiyang mboten ngerti napa-napa, mboten dados napa-napa, namun dipilih Allah untuk membongkar semua ini. Kepandaian orang-orang Yahudi yang berkedok agama di Indonesia ini, berkedok agama, berbisnis pondok, mengaku cucu-cucu Rasulullah, mengaku darah Rasulullah, memakai makom Rasulullah, tidak.
Nggih, kesane niku mangke tanggung jawab ten kersane Allah kiyambek, namun panjenengan iki bertanggung jawab atas perilaku kanjenengan kiyambek. Ilmu-ilmu sing kula sanjangaken niku ilmu hake Allah, bukti lare umur 7 tahun dan mriki 10 tahun dan mriki mirengaken nggih mboten enten sing setek, mboten enten sing edan, mboten enten sing gila, namun sedanten menika wajah-wajahipun panjenengan sakniki saged ketinggalan cerah. Lah niku nggih termasuk ekone panjenengan pun berubah, termasuk kesehatan panjenengan pun berubah. Atas kula niki diperintah Allah menyampaikan ilmunya tua, sampaikanlah walaupun satu ayat. Wontene surga, wontene neraka, wontene alam ruh, wontene alam jin, wontene setan, wontene napa menika panjenengan imani, panjenengan pasrahaken dhateng Allah. Sedanten menika ujianipun dari Allah. Sapa sing iso melewati ujian-ujian teko makhlukku sing tak perintahno nggodha panjenengan niku kata Allah, ojo surga, ojo donya. Surga mawon diparingaken dhateng Allah. Lah niki nggih fungsi pundi kalamipun menungso kalih kalame datuwa niku janji Allah dadose panjenengan sakniki khususipun pribumi Indonesia monggo sareng-sareng dilampahi secara mudah mawon, boten enten ilmu sing kanuragan, boten ilmu sing menyesataken, lek sing diamalaken sholawat, zikir, bismillah, tasbih, istighfar, syahadat, suratul al-fatihah. Namun niku tok, boten enten sing kados wingi-wingi menika, boten enten sing kados nyoro-nyoroaken niki gampang langsung dugi Allah. Lah niku nggih moko menika mangke panjenengan diparingi oleh Allah diparingi kelebihan kiyambek dhateng Allah. Kula mung sekedar nyampeaken, boten enten kepentingan pribadi, boten enten kepentingan golongan, boten enten kepentingan napa-napa. Kula niki kula namung nyampeaken kepingin kula kiyambek niki diakui sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.